Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Maulidiawati ingkang mriki badhe maringi rencana implementasi pembelajaran saking kelompok 6. Ingkang mriki enten kula lan rencang-rencang kula. Dados ing video niki kita bakal nampilaken video pembelajaran babagan cerkak utawa cerita cekak. Ono bagian pembukaan bakal diimplementasikno marang Nurul Aini ingkang inti ono Putri Okta lan Sufiatul lan terakhir bagian penutup sing bakal diimplementasikno marang Tria Putri. Ing pembelajaran iki kita mendet KD 3.3 yaiku mengenal lan memahami unsur intrinsik teks cerita rakyat secara lesan lan tulis. Kaping kalih yaiku ana KD 3.1 nyeritakake malih teks cerita rakyat sing cocok kali urutan kang bener. Rencanane kelompok kita badhe migunakake ingkang setunggal yaiku pendekatan saintifik. Ingkang kalih model kooperatif learning yaiku model pembelajaran sing metekaken sikap utawa perilaku kerjasama ing jero kelompok sing ana kalih tiyang utawa luwih. Ingkang tiga yaiku migunakaken metode pengamatan, ceramah, pitakon lan wangsulan, diskusi, resitasi utawa penugasan lan modeling. Alasan kelompok 6 pilih metode kasebut amarga ingkang setunggal kanthi nggunakake metode pengamatan siswa angsal informasi secara langsung kejadian sing diamati. Nah, metode iki iso gaya ningkatno aktivitas siswa ing jero kelas. Kaping kalih, kanthi nggunakake metode ceramah lan pitakon, siswa bisa ngertos cerita rakyat sing ana ing sekitar kanthi bener. Ingkang tiga, kanthi nggunakake metode diskusi lan penugasan kalih berkelompok, siswa bisa maparno pesan moral ing cerita kanthi bener lan mandiri. Ing jerone RPP sing digawe kelompok 6 migunakake teknik penilaian secara langsung yaiku lewat pengamatan utawa observasi. Enten kalih jenis penilaian ingkang mriki. Kaping setunggal yaiku teknik penilaian tes. Nah, siswa dikengken jawab soal. Ingkang mriki guru nyiapaken lembar evaluasi kangge siswa. Tujuane yaiku kanggo ngerteni pemahaman siswa ing bab cerkak iki. Kaping kalih yaiku teknik penilaian non-tes. Nah, teknik penilaian non-tes iki lewat kegiatan nyeritakake malih cerita rakyat sing ana ing kegiatan diskusi secara kelompok. Nah, langsung wae kita simak video pembelajaran selanjutnya nggih. Aja nganti di skip ya. Simak sampai akhir video pembelajaran saka kelompok 6 iki. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare dina niki, Nak? Alhamdulillah sae, Bu. Sehat sedanten nggih. Sinten sing mboten mlebet dinten iki? Mlebet sedanten, Bu. Monggo ketua kelas dipimpin donga marang kanca-kancane. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Ibu badhe ngabsen rumiyin. Jenenge yen ditimbali wangsule wonten nggih. Nggih, Bu. Zulfi. Wonten, Bu. Oke, sampun sedanten nggih. Pripun sampun siap sinau basa Jawi? Nggih, Bu. Lare-lare ngelampahi kegiatan diskusi kelompok, maos materi, lan presentasi. Ibu nyuwun sampean sedanten saged nyebutaken ira-irahane cerita rakyat, njlentrehake unsur intrinsik ing cerita rakyat, lan pesen moral ing cerita rakyat. Mulane sampean sedanten saged ngagengani sikap kepingin ngertos, aktif, lan bertanggung jawab. Kathah sanget cerita rakyat wonten ing Nusantara. Cerita rakyat menapa mawon ingkang sampean sedanten ngertosi? Sangkuriang, Bu. Nggih, leres Mas Zulfi. Sinten ingkang ngertos cerita rakyat Maling Kundang utawa Si Kancil? Miturut sampean sedanten, pripun? Seru napa mboten ceritane? Kira-kira ceritane kelebet jenis cerita apa nggih? Cerita rakyat, Bu. Nggih, leres Mas Zulfi. Cerita rakyat niku kathah sanget macem-macemanipun. Wonten fabel, dongeng, legenda, mite, lan sapanunggalane. Dinten niki kita badhe sinau babagan cerita rakyat. Saderengipun kita sinau, kita nindakaken tepuk semangat rumiyin. Sareng-sareng nggih tepuke, tepuk semangat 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 ihi, semangat semangat ihi. Tunggal malih nggih, ben semangat. Tepuk semangat semangat ihi, semangat semangat ihi. Ampun. Kita lanjut ke pelajaran basa Jawi. Bocah-bocah dibuka buku paketipun halaman 1 nggih. Waos materi cita rakyat lan unsur intrinsik. Ibu maringi wekdal gangsal menit kangge maos nggih. Nggih, Bu. Wekdal sampun gangsal menit. Bocah-bocah sampun maos sedaya nggih. Napa wonten paham napa iku cita rakyat lan unsur intrinsik? Nggih, Bu, paham. Nggih, sampun mangertos nggih. Niki Ibu mbekta kalih gambar. Wonten ingkang ngertos niki gambar napa? Gambar setunggal niki isine gambar napa? Gambar cerita rakyat Danau Toba. Pinter. Lah niki gambar kalih niki isine gambar napa? Keong Mas. Nggih. Gambar setunggal niki isine gambar cerita rakyat Danau Toba saka Sumatera Utara. Lan gambar kali niki isine gambar cerita rakyat Keong Mas dugi pundi Jawa Timur. Niki nggih gambaripun. Nah. Oke. Ing gambar setunggal kali niki lare-lare monggo dipilih setunggal gambar ingkang kalih gambar niki. Milih sing pundi? Keong Mas. Nggih, milih sing Keong Mas nggih. Lare-lare pun pilih gambar isine Keong Mas. Oke. Apa Mandarin? Napa ingkang mengertos ngeringi cerita Keong Mas niki dugi Jawa Timur? Cerita rakyat Keong Mas. Jaman semanten wonten satulanging kerajaan ing dipun pangning dening Raja Kertamarta. Ingkang ganda kalih tiyang lare namini Dewi Galuh lan Candra Kirana ingkang sae manah. Candra Kirana sampun ditunangaken dening Raden Inu Kertapati. Dewi Galuh iri lan lajeng ngenten embah putri sihir kangge ngembahi Dewi Candra dados Keong Mas lan ngusiripun saking griya. Sesampunipun
Ningku keong mas dipunangpangi aken dening satulanging tiyang Mbah Putri nanging pinggiring lapen. Lajeng keong mas dipunreksa dening Mbah Putri kasebat. Ing wanci dalu keong mas ebah dados manungsa lan nulung Mbah Putri kalih nyediakake teda wonten inggil meja. Mbah Putri rumangsa remen Raden Inu nyelidiki sadya ingkang kadados lan pungkasanipun piyambakipun manggihaken keong mas. Lajeng Raden Inu ngambung keong mas menika lan Candrakirana tebas saking sihir Candrakirana lan Raden Inu mbikar kejahatan Dewi Galuh lan piyambakipun sedya berdua gengsang bingah sareng. Nggih, suwun nggih Mas Andi sampun nyritakaken crita keong mas. Leres Andi, crita ingkang sampeyan sajangaken Ibu ajeng nyritakake langkung jangkepipun. Crita rakyat keong mas. Wis setahun suwene mangsa ketiga dialami desa Dadapan. Krana kuwi uripe warga katula-tula, akeh keloro lan dadi larang pangan. Ing Dadapan ana wadon tuwa sing lola tanpa dulur, yaitu Mbok Rondo. Kanggo nyambung uripe, Mbok Rondo luru kawonten ing alas kewan saben dina. Kewan kali kang nyisa ing saweding bebegan, sanaja kahanan kaya mangono. Nanging dheweke ora ngesula, malah saya ngaketake marang Gusti. Duh Gusti, paringana pepajar ing desa kula. Mugi-mugi inggal kali saking prahana punika. Sawijining esuk Mbok Rondo golek pangan ing alas. Nalika lagi miling-miling, weruh jemlorot cahya saka saktanganing kali kang asat. Kok jemlorot kaya emas? Cahya apa kuwi? Ing atine tuwih pitakon. Banjur Mbok Rondo nyedheki sumber cahya mau. Banjur barang dicedheki, jebul sawijining keong mas kang nyungsang ing antara watu-watu kali. Keong banjur digawa mulih tekan omah dicemplungake gentong. Mbok Rondo menyang alas kaya biasae. Nanging nasibe lagi apes. Urung entuk klawadhan nganti meh surup. Dheweke banjur mulih latung ora entuk apa-apa. Sawise leyeh-leyeh ing emperan, dheweke menyang pawon menawa wayana klawadhan kang bisa ganjel weteng kang luwih. Mbok Rondo kawit tenggelengan amargi ngerti panganan kang ana ing pawon. Sapa sing ngerti panganan kuwi ing batine pitakon. Sebab mulih saka alas pawone Mbok Rondo wis cumepak panganan. Mengkono iku kedadian ing saben dina. Sawijining dina kanthi sesideman Mbok Rondo dedepi sapa to wong kang mlebu ing pawone. Keong mas mau metu saka gentong lan malih dadi putri kang ayu nemen. Mbok Rondo kaget ora kirana. Saben ditinggal lunga Mbok Rondo, keong mas mau malih wujud. Mbok Rondo banjur nakoni sapa sejatine putri kang ayu kuwi. Duk, wong ayu sliramu iki sapa? Kok ngati kedalan-dalan ing alas lan june? Keong mas. Yo, aku iki garwane raja ing Jenggala, Raja Inukerta, aranku Candrakirana. Lho, kok bisa dadi keong? Mas lan awakmu bisa temu kok ing alas Dadapan kuwi larah-larahe kepiye to Cak Ayu? Dewi Candrakirana zetrake menawa ing sawijine dina dicidera Raja Jin sakti kang karep grepe garwa. Ananging dheweke wegah ora gelem nuruti karepe Jin montak. Dewi Candrakirana sinebda dadi keong. Mas banjur diguwang adus saka keraton Jenggala menyang kali. Tujuane supaya ora bisa ketemu
karo garwane Candrakirana Raja Inekerta. Anehing kahanan ana ing nalika kali kecemplungan keong mas banyune dadi garing karine asate banyu iku mau kanjari keong mas nyungsang ing watu-watu nganti nemahi tiwas. Bejane ditemu akhire banjur diopeni mbok rondo ing dadapan. Napa wonten ingkang dipun takaken saking crita keong mas ingkang sampun ibu critakaken kala wau? Sampun paham nggih? Nggih. Sinten ingkang saged njelaskake unsur intrinsik saka crita keong mas niku wau? Angkat tangan. Oke, Mas Arifin, monggo sampeyan critakaken unsur intrinsik ing crita keong mas wau. Unsur intrinsik. 1. Tema, ketabahan mono. 2. Tokoh utami. Inu Kertapi, Dewi Chandra, Galuh Ajeng. Dewi Chandra, Galuh Ajeng. Tokoh sampingan. Jayanegara, Jaya, Linipun Kula, Mbok Rondo. Nggih. 3. Perwatakan. A. Dewi, Giat, Saimana, Remenunglu, Remeng Gerancangi. B. Inu, Sae Rama, Bijaksana. Ajeng, Jahat, Kejam, Licik, Manja, Remen Meksa, Kanjeng Menenga, Piyambak, Mboten purun ngawon. Jayanegara, Sae, Dermawan, Bijaksana, menepati janji. Jaya, Sae, Bijaksana, menepati janji. Nggih pun nggih. Nggih. Ibu tambahaken nggih. Nggih, niku mau kan pun tema tokoh kali perwatakan. Ibu tambahkan perwatakan niku wau. Mbok Rondo perwatakane sae, penyayang, remen nulung. Mbah Dukun jahat, angsal nyihit tiang talici. Latar niku wau latar panggonan, latar wekdal lan latar kawon tenan. Latar panggonan griya, leben, taman, griya dukun. Latar wekdal siang dinten, dalu dinten. Latar kawon tenan nyediakaken menengaken mengarukan. Alur-alur campuran amargi film kasebat nyosolaken masa ngajeng dadak wangsul dateng masa rumiyin lajeng wangsul niyosaken masa ngajeng. Sudut pandang tiang-tiang kaping 3 sarwi ngertos. Amat atau pesen ingkang cita rakyat niki menika tiang sepuh boten nangslang aurat sebelah kali lari-larinipun. Lari berhak diperlakukan kali adil. Tiang sepuh kedah memperlakukan larinipun kali sae, boten memperlakukanipun kados rencang. Syukuri napa ingkang kita ngadahi sampun iri kalih ngadanipun tiang sanes. Gaya basa ing crita keong mas niki didominasi dening basa sadinten-dinten. Nggih. Bocah, Ibu ajeng bagi setunggal kelas puniki dados sekawan kelompok kalih cara ngitung saking angka setunggal dumugi sekawan nggih. Dipunwiwiti saking sampeyan dumugi siswa puangkas berhitung wiwit. Nggih, monggo kelompok monggo berhitung nggih. Setunggal, kalih, 3, sekawan ing sampai tencang ing pojok niku. Pun nggih, pun ngitung nggih. Monggo kelompok setunggal ngumpul kali kelompok setunggal, kelompok kali ngumpul kali kelompok kali, kelompok 3 ngumpul kali kelompok 3, kelompok sekawan ngumpul kali kelompok sekawan. Nanti kelompok ingkang paling aktif
Ibu ajeng ngangsal reward apa hadiah pun bintang niki nggih. Ibu sukani saben kelompok niku setunggal lembar kerja sing isine pertanyaan kalih cerita rakyat. Niki lembar kerjanipun, monggo setiap kelompok maju. Ibu sukani lembar kerja niki. Kelompok setunggal, kelompok kalih, kelompok 3, kelompok sekawan. Mohon nggih. Panduan kerja ngerjakaken lembar kerjanipun setunggal wacan teks crita rakyat ing ngisor niki. Wonten crita rakyat nggih ing lembar kerja niki. Kalih sabanjure maca wangsulan pitakon ing ngisor niki. Jadi wonten pitakon ing ngisor crita rakyat niki kalian ngerjakaken kalih kelompokipun. 3. Gawe peta konsep kanggo njletakake unsur-unsur intrinsik crita rakyat ing ngisor iki. Dugi crita rakyat niki per kelompok jawabake pertanyaan nggih kangge gawe peta konsep. Sabanjure diskusi lembar kerja niki wacan hasil diskusimu ing ngarep kelas bareng kelompokmu. Dipun nggih. Wonten ingkang dipun takaken boten nggih, monggo dipun kerjakaken Ibu ngasi wekdal 7 menit. Lembar kerjane sampeyan Ibu bagi nggih. Nggih, Bu. Monggo dikerjakaken kalian rencang-rencange. Panggenan niku bahasa Indonesia niku tempat niku semerap ya. Gitu. Pun napa mawon pun nggih. Pun dikerjakaken. Kelompok 3 ya napa? Sampun ngertos. Sampun nggih. Kelompok sekawan sing napa? Latar nggih sami kalih kelompok kalih mau. Panggenan, suasana atau kahanan, kalih waktu niku nggih. Panggenan sama semerap napa? Nggih, terus planet niku kahanan. Suasana nggih. Terus sing terakhir waktu pun nggih semerap nggih. Nggih dikersakaken. Mungkin nek sampun dipresentasiaken setunggal-setunggal ngajeng nggih. Nggih. Terus sing purun presentasi teng ngajeng. Nggih, monggo Ibu Azam riyen. Ayo. Mas Azam, maju. Sing lainnya dipirengaken nggih. Good. Oke, Mas Azam presentasi teng ngajeng iki. Oke, Mas. Iro-irohan cerita rakyat ing dhuwur ya iku maring pundhang. Tuladha cerita rakyat liyane sing kowe ya iku maring pundhang lan mas. Apa napa ajeng
mencintai kota gede, kapan, waktu, sore, sedih, kahanan. Nggih, sampun. Niku nggih jawaban sing dugi Mas Azam. Sampun Mas, tepuk tangan. Sing nomor kali Mas Bima. Dipirengken. Irah-irahan cerita rakyat ing dhuwur yaiku legenda Danau Toba. Tuladha cerita rakyat liyane sing kaweruh yaiku Keong Mas lan Malin Kundang. Apa amanat sing bisa kapetik saka cerita rakyat kanthi irah-irahan legenda Danau Toba? Aja ngomong sembarangan lan aja gawe ngelarakno atine wong. Sampun. Ceritane Mas Bima napa niku? Legenda Keong Mas. Toba. Legenda Danau Toba. Ayo Mas Azam kok Keong Mas. Amanat sing saged dipetik napa Mbak Siva? Napa Mas Azam? Mas Bima? Napa mau? Aja ngomong sembarangan lan aja gawe ngelarakno atine wong. Nah, niku amanate. Yang nomor sekawan Gawe peta konsep nganggo njlentrehake unsur-unsur intrinsik cerita rakyat kanthi irah-irahan legenda Danau Toba. Tema Danau Toba, alur maju, praga petani Samosir, watak petani. Oke, sing dugi Mas Bima. Mas Bima monggo duduk. Tepuk tangan. Sampun niku ditutup riyin pekerjaane dikumpulaken mungkin. Saken unsur intrinsik dugi cerita. Unsur intrinsik dugi cerita niku enten gangsal. Sing setunggal napa? Tema niku Hanya mendasari napa Mas Bima? hanya mendasari sebuah cerita. Nah, niku sing mendasari cerita niku wau. Terus sing nomor kali latar. Latar niku enten 3. Napa mawon? Waktu. Suasana atau kahanan. Kali panggenan. Panggenan niku napa itu? Tempat. Waktu niku saged napa mawon? Isu, sonten, bengi, ya. Lah nek panggenan saged tembiyon, ngajeng latar, ngoten niku. Lah nek kahanan napa? Susah, sedih, seneng. Niku. Sing ketiga napa? Alur. Alur wau napa? Urut-urutane cerita kebanyakan niku cerita rakyat niku alure maju. Kertas nggih sing praga kali watak niku wau. Bu! Sing terakhir niku amanat. Amanat niku sing saged dipetik dugi cerita wau. Sing kita teladani, sing saged kita tiru niku amanat. Atau pesangian. Sing kayak cerita Malin Kundang wau napa amanate? Mas Azam. Kita tidak boleh berlaku pada orang tua. Boten angsal durhaka kalih wong tuwa. Nek dikongkon aku purun. Gak boleh saksik-saksik, boten bareng. Nggih. Sampun ngertos. Boleh niki dugi Mbak Siva dilimbangno teng Mas Bima. Kali nyanyi gondol-gondol. Mungkin pas boleh nek semunggo leren teng niki teng Mas Ilham, berarti Mas Ilham sing nyritakaken ceritane wau nggih. Pun ngertos? Wis. Ayo. 1 2 3. Pacul kembelengan, bumi wakul kembelengan, Sik. kul melimpah segone dadi salatan.
3 kali ya. Gembelengan wangun di wakul-kul, gembelengan wakul ngrimpang sekone dadi saklatan, wakul ngrimpang sekone dadi saklatan. Pun Siva, berarti Mbak Siva sing ken maju nyeritakaken sing nomor setunggal. Ken sing nomor kalih, ayo. Gembelengan nungi-nungi wakul-kul, gembelengan wakul ngrimpang sekone dadi saklatan, wakul ngrimpang sekone dadi saklatan. Tepat. Pun ketemu nggih sing jenenge niki ken sing pertama Mbak Siva, sing nomor kalih Mas Ilham. Pun monggo duduk. Ayo mboten napa-napa, betong nggih mboten napa-napa. Niku nggih dipirengaken nggih niki Mbak Siva cerita Sang Kuryang. Ceritane ndamel basane piyambak nggih, mboten asal contoh sing teng ya napa? Ndamel bahasa Jawa. Pun nang monggo. Ceritane Sang Kuryang. Ing jaman biyen maling kondang ditekani ibune. Maling kondang gak nganggap ibune. Akhirnya ibune ngutuk maling kondang menjadi batu. Pun niku ceritane maling kondang. Nggih. Yen napa niku sing lainne pun semerap nggih. Nggih. Sampun cerita teng ajeng. Nggih. Samangke dikutang ngerti. Napa enten sing dereng difahami ndugi unsur-unsur intrinsik mau? Dan sampun paham sedanten nggih. Nggih. Pun ibu kasih penguatan nggih. Intrinsik ing crita niku wau enten gangsal. Sistunggal. Tema niku ukuran sing mendasari cerita wau. Iya. Si nomor kalih latar niku enten 3 napa mawon? Waktu, kahanan, panggenan. Iya. Waktu niku saged injing, sore, bengi. Kalau niku kahanan. Kahanan itu suasana senang, susah, sedih, napa? Sepi. Itu kan saged ya. Sing nomor 3 wau napa? Waktu, kahanan, kalih panggenan. Panggenan niku saged teng griya, teng latar, sekolah, niku panggenan. Tempat niku lho. Nggih. Nggih. Terus sing nomor 3 alur. Nggih. Alur niku urut-urutane jalane cerita. Enten 3 nggih. Alur maju, alur mundur, kalih alur campuran. Sing nomor sekawan watak, praga lan watak. Praga niku napa? Praga niku tiyang sing enten ing jero cerita. Kalau watak niku sifate dugi tiyange wau. Sing terakhir amanah. Pesan sing saged dipetik dugi cerita wau. Sing saged dituladani. Yo ngene. Contoh. Nggih. Sampun sampai sini, Kang. Nah, sakmenika Ibu paringi tugas kangge anak-anak cobi dibukanipun bukune halaman 3 Teng mriku wonten cerita rakyat ngenani Sang Kuryang. Nah, sampeyan padosi unsur-unsur intrinsik ingkang wonten ing cerita niki. Unsur-unsur intrinsik niku napa mawon nggih? Unsur-unsur intrinsik niku wonten setunggal tema, alur, pesan moral utawi amanat lan uga wonten praga lan watake. Nah, sakniki Ibu paringi waktu gangsal 12 menit sampeyan kerjaaken piyambak-piyambak nggih. Nggih, Bu. Nggih, monggo.
sampun garapani anak-anak? Sampun. Kados pundi perasaanipun nyinaoni babagan cerita rakyat? Seneng apa boten? Seneng. Seneng. Perangan pundi sing disenengi? Main uncal-uncalan bal. Punapa kok seneng? Amarga saged main kali sinau. Samerga saged main kalih sinau nggih. Nggih leres. Nah, sakmenika kita simpulkan sareng-sareng nggih napa mawon ingkang kita sinaoni dinten iki. Nah, kaping setunggal kita sampun nyinaoni babagan cerita rakyat. Tasik kininan boten napa niku cerita rakyat? Tasik. Nggih, cerita rakyat niku cerita jaman biyen sing tuwuh lan ngrembake ing masyarakat kanthi turun-temurun. Digetok tularake tulatur lisan. Nah, titikane cerita rakyat iku ana sekawan. Setunggal biasane gak diroi sapa sing pengarangi. Nah, kalih niku kata cakri utawi variasi. Sing nomor 3 iku sifatnya tradisional dan sing nomor sekawan niku ditularake kanthi lisan. Punapa mawon nggih cerita rakyat wonten Jawa Timur ingkang kondang. Sakmenika wonten asal usul Surabaya, wonten Aling Dharma, Calon Arang lan sakleresipun. Lajengipun cerita rakyat, kita uga sampun nyinaoni babagan unsur intrinsik. Napa niku unsur intrinsik? Unsur intrinsik yaiku unsur padhubuk sing asale saka cerita iku dhewe utawa unsur-unsur kaya sasa sing bangun saka jero. Lah, unsur intrinsik iku ana sekawan. Kaping setunggal yaiku tema. Tema yaiku underane perkara utawa gagasan pokok sing dadi dasar dumadi cerita. Sing kaping pindho iku ana alur. Alur yaiku andharane babagan waktu, kahanan, lan papan dumadi cerita. Sing nomor 3 niku ana amanat. Amanat yaiku pesan moral utawa pitutur leluhur sing bisa kapetik saka cerita rakyat. Sing terakhir iku ana paraga lan watake. Paraga lan watake yaiku sapa sing diceritakake lan kapiye watake. Nah, sakmenika babagan ingkang sampun kita sinawi sareng-sareng dinten iki. Nah, Ibu badhe maringi hadiah utawi reward damel sampean sing sampun aktif ing pembelajaran dinten iki. Boten usah ditingali artine nggih niki damel penghargaan kagem jenengan. Minggu ngajinipun kita badhe nyinaoni babagan geguritan. Monggo dipun sinaoni wonten griya napa niku pangertosan geguritan lan jenis-jenise. Sakmenika wonten pitakonan? Boten. Menawi boten, makanten mawon pembelajaran dinten niki kita akhiri kalian donga sareng-sareng. Mugi-mugi napa sing kita pelajari dinten niki bermanfaat. Donga diwiwiti. Sampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.